jago nyopir. Kalau nyopir belajar dulu, bagaimana bisa ku mampir, bagaimana bisa ku mampir. Kalau mampir kenalan dulu, kenalan dulu. Di mabat watu tasih sesarengan dolala fitri laras hingga mijil saking telatah sinan kecamatan Bonorowo kabupaten Kebumen hingga dipun pimpin baipun bapak Kamil lan dipun ayomi baipun bapak kepala desa desa Asinan di sikondawo dumateng bapak Parto hingga mijil saking Prembun sekecak lengga ugi boten sepi mas Turman kalih bolo-bolo nih di matur pun atas rawuhipun panjenengan Mas Tohirin ugi sukarawuh monggo sekajang lenggah sinambi mriksani dolala fitri laras ingkang mijil saking tlatah Asinan. Thank you.
iki jan energik tenan iki jeng. Iki jane makme apa Mas? Kok iso lentur ngene iki? Ayo.